Jane dadi tukang rongsok ya untunge gede lho. Ngono kok aku ora kawit biyen dadi tukang rongsok. Ketok anggar kawit biyen wis dadi wong sugih asline. Wis pokoke lek urung enek rong truk, urung arep tak bongkar. Sopo to ya ini kok nyalane musik bianter men. Ketoke teko nada-nadane iki musik senam. Walah, wis kerasa lah meneh. Iki mesti menit lagi senam iki. Lumayan gawe cuci moto. Tenan to. Masuk bener ya loh. Iya. Kalau sing senam aku sing sehat loh. Wah. Dancuk terano meniki. Kok yo dadak senam barang. Ngene iki lak yo mengganggu pekerjaane kakak toh. Bah, kae nduk men lagi ngopo jane kok sajake nyenimen. Lah iki maneh uang to. Hancok ya, Mbah. Jane iki duwe motor ki kanggo apa ora? Apa ora kanggo wis dodol ning mbako kono lho. Enek uang kok dinyak-nyak. Nyapo sih kalau teko rai-rai barang iki lho. Walah, yo amit. Pantes mau rasane kok lemah mendut. Oh iya, karo dene lho. Kowe iki nyapo turu kok nang latar. Lah, wis kono lho Mbah ngalih kono. Mulih-mulih ta golek-golek keong kono lho. Bebek iki dipakani. Ganggu wae. Oh, yo sak sirku to. Aku arep mulih apa nang kene kok kowe ngatur-ngatur aku. Alah, meneng Mbah, berisik. Ento, delokno, wasno. Rampungan kan. Iki kabeh iki gara-gara sampean, Mbah. Lah kok nyalahne aku, sing salah ki kowe sing ngajak ribut tok. Lek pomok sampean ora menyak-menyak raiku nyang kene, kae iki lho dhewe kumanan berkah donya. Lek sombong sampean gak gelem lunga, wis aku lunga. Wis kono lunga. Aku tak nunggoni nang kene kok. Yo. Mandek kene sik, Dul. Jan, mandek kok ngisor pelem. Deloken ke lho, ngarep bakul pecel. Oh, raimu kuwi. Awak dhewe iki lho bene kerja, Dul, urung gajian. Yo tapi kan yo paling ora ki yo mandeke nyang warung, gak ning ngisor wit pelem kaya ngene. Wis to manut aku. Oh ya Dul. Awak dhewe kan wis bertahun-tahun dadi preman. Heeh. Nah, saiki iki awak dhewe wis duwe gayan, dadi wis ayem, ora kaya mbiyen. Tapi Kang, kerja dadi debt kolektor iki berat, resikone gede, mentale kudu kandel. Kok kaya-kayane aku ora sanggup to. Piye to yo. Dul, awakmu iku lho dadi preman karo aku wis bertahun-tahun. Gek kapan lah mau arep kendel kok panggah kaya ngene wae mentalmu iki cembrek. Ya wis Kang, ya wis. Wis saiki dhewe budal, ameh nagih ngene sapa dhisik. Tapi aku tukokne sepet karo bodrek sik ya, main kendel.
Boyo, ora nyisan ngombe rondap ngono apa pospit bendang modiar. Lah, kene iki elek-elek kita yo sik pengen urip lho. Wis gendang ayo mangkat, wis ora sabar iki aku. Tel. Kowe iki jane apa piye? Diwaca dhisik, kertas iki dibuka catatane sapa ae sing mbok arep parani. Iya yo jenengane wong yo gampang lali. Gampang lali. Oh, Kiai Kirun, Bendel, terus RT ini barang iki. Dul Kepyur. Sapa meneh iki? Ngajimin. Wis, Bah, Kiai Kirun. Ngene Dul, tak kandhani yo. Nek sing Kiai Kirun iku bagianmu, nah sing liyane kuwi bagianku kabeh gak apa-apa. alah yo age ae lho Kang sampean ngomong ning aku jireh. Ribak yo sampean bareng yo jireh lho. Beh, jujur ae yo Dul. Nek Kiai Kirun, aku yo tenan mentalin gak kuat, tapi lek liyane alah gak tau untal nang aku. Walah ya wis, aku tak budal Kang. Oh. Dul. Jane awakmu piye to? Lah piye? Kowe iki mlaku. Walah Kang, omahe Kiai Kirun ki adoh. Sampean ki kudune sing mlaku, wong nagih lho cerak kene. Lah kowe ape manut karo aku ora? Aku lho atasanmu. Alah Kang rumah saku bagianku kok ya sing ora penak terus. Wis gendang ngono. Usah nyem ae. Ya wis. Ya ngono kuwi lho Dik Meni. Urip iku singkat, sing dawa ya mung nang akhirat. Mula kuwi kaya sampean sae kan dhewean, nek iso gek ndang golek jodoh. Ya kuwi mau lho Dik Meni. Urip iku kan singkat. Tapi saiki aku ki urung kepikiran golek pendamping dhisik to, Pak. Ya aja ngono to Dik Meni. Nek iso sampean gek ndang golek jodoh. Nah lek golek judi ku mau kudune sing ngerti agama. Kek ya aja adoh-adoh kok desa. Zaman saiki lak arep golek wong sing setia ki angel to, Pak. Apa maneh kok wong sing ngerti agama. Enggak usah adoh-adoh lho Dik Meni. Aku ya gelem. Lah sampean ki iso wae to, Pak. Ya iso to Dik Meni. Oh ya Dik Meni, mang bengi sing tak kirim fotoku kae lewat WA nek 70 biji. Kae mbiyen aku waktu isih enom, urung kaya saiki ngene iki. Dadi sik mandan ganteng. Aduh, dadi ya hitung-hitung iso nggo bahan pertandingan. Pak, kae wis adzan, sampean enggak salat? Alah, anu nang musala biasa bocah cilik-cilik kalau dolanan adan-adanan ngono. Wong iki urung wektune urung mancing. Oh, yo layak. Mau arep digedor-gedor lawang omahe karo bengak-bengok ngantek cangkeme ngumpruken ora enek wonge. Wonge jagongan ning kono. Ditenono kowe yo. Dadi ngono kuwi Dik Meni. Iki nek ora tak entek bahaya ya. Jo santai Dik nek roh nek aku iki diutang jan sini tenan. Kula nuwun Pak Ustad. Monggo. Loh, dengaren ana apa iki? Sing jelas ki yo enek perlune lho Pak. Cara mono ora enek perlune yo kirimen goleki. Dadi ngene Pak. Monggo. Ayo gek mangkat nang musala. Iki wis waktune salat. Supaya meneh kok khusus sing wong lanang iku ya wajib melu jamaah. Masalahe kan yo mang umur iku singkat yo gak Dik Meni. Loh, gak ngono Pak. Aku enek penting arep ngomong karo sampean iki. Wis gak kena ditunda-tunda. Pokoke yo Pak, sampean Wis, gak ayo saiki nang masjid. Apa meneh sampean kan ijik enom, nek iso disyukuri, nek iso akeh-akeh ngamal ngibadah. Ya wis, tak tunggu nang masjid yo. Engko gampang iku diomongne nang kono. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam Loh, iki. Loh, Pak. Isen aneh-aneh wae.
Pak, dino-dino kok menceti HP weh. Ora ono ta Pak liyane HP sing mbok penceti. Ya meh menceti apa lho, Bu, ra menceti HP. Iki mah akhir tahun. Acara yang desa ki pirang-pirang. Mumet aku ngrasakne. Ngerti yang ngono biyen rasa dadi RT, Pak. Loh, Bu, sampean kok ngono toh? Aku lak wis ngomong, aku meh dadi RT iki ora gur arep njukuk jabatane tok, tapi yo meh memajukan desa. Ngono lho, makmurke masyarakat. Piye toh sampean ki? Rumangsaku dadi RT kok utange malah sansaya akeh, Pak. Yo sing sabar toh, Bu. Engko lak yo enek dalane toh. Alah, Pak, mending sampeyan dagang kaya mbiyen. Isek duwe turahan, iso nyimpen duit. Alah yo wis toh gampang, Bu. Engko tak pikirne. Permisi. Weh, jan pas banget iki. Lagi podo tengok-tengok ngarep omah. Enten apa, Mas? Wis ora usah, Mas. Langsung wae iki, aku nang kene iki tugas iki nariki wong-wong sing telat bayar. Sek, iki maksudnya apa tuh, Mas? Pak, iki sapa? Sik, Bu. Mas, sampe lak saumpama arep namu nang gone wong ki yo sing sopan. Ngomong yo alon-alon, perlune piye? Gak perlu nyentak-nyentak kaya ngono kuwi. Bah, jan rumangsaku kene ngomong dawa kok ora mudeng. Jane kok pengen sampean kesupelan apa ora to? Ngene lho, aku rene iki ditugas nang Bos Junet, kok nariki wong-wong sing telat bayar utang. Kok nganti engko sampean duwite kira metu tak tagih, mbok jajalan omah sak isine tak gotong mulih. Pokoke sore iso dina iki kudu tak pletet, duwite sampean kudu metu. Loh, Pak, sampean ki utangne rentenir toh? Sik to, Bu. Ora lah, awake dhewe kan utangnya mek trimo ning bank. Mas, jajal sampean cek dhisik. Aku gak tahu ya utang rentenir. Aku utang iki yo ning bank tok. Halah, jan, model-model kaya ngene iki wis tak temoni bola bali dadi serak kaget. Wis gak ndang ditono duwite, wis gak usah kaken alasan daripada aku engko emosi malah bubar iki jagate. Mas, sampean ke piye toh? Kan andewe iki wis ngomong lah ora duwe utang ning rentenir. Lah kok sampean ki panggah ngotot wae. Awas ya nek sampean macem-macem gawe geger nang kene. Tak lapor ke polisi sampean. Sabar, Bu, sabar. Beh, lha kok malah ngajak geger aku. Ki, nek ora percaya ki ya tak telepon ke Bos Junet. Rungono ki. Halo, Bos. Ya, apa? Jimin? Iki Bos, RT ini iki lho tak tagih ora gelem metu malah nguwat to jere aku arep dilaporkan polisi jajal. Lah iso piye? Kowe nang RT ndi kok? So biasa nang RT Kampung Bules iki lho, Bos. Goblok. Iku RT sebelah, RT topik jenenge. Piye to? Beh, ngene terus aku piye, Bos? Balik. Ya Bos, waduh kadung isin. Anu, tibakno RT kono. Aku tak pamit ya wis. Permisi. Matane iki lho. Ndi sing arep digoreng? Tak balik sih sana, tak balik. Ya amit lu Pak RT, wong aku salah kok. Isin to orang urung. Udah kok.